Hop. Mandek sik, Su. Sak omben. Oke, Su. Lah raimu ki apa ora kesel ya? Kesel piye wong ribut kok kenal kesel iku. Hah, lah raimu lho aku lho maling ngisor mbok tindai. Raimu lho. Kene mbok tantang ra mundur lho. Lho aku lho ya, ngene iki lho, mergo dapuramu kuwi. Gayamu iki lho gara-gara wetengku karo wetengmu. Nek ra model ngene iki apa iso mangan awak dhewe. Gara-gara toge lho. Rendah iki. Waduh. Apa ki? Ndak suka aku rek ngene iki. Wah, nggone lek tini mbok ambuni ayo. Lak yo karo kowe to ya ngambine to ya. Yo iyalah. Lah iya, dapuramu. Wah, lali nang gua gayung. Wes, manual wae. Kowe lu wis gedhe, malah cemang-cemong kaya abri kaya ngono, kaya cacil wae. Kae lho wonge. Wah, iya ya. Mau gak mau harus balas dendam. 4 kali 4 sama dengan 16. Apa kuwi? Sempat gak sempat harus dibalas. 16 tambah 16 telu loro. Apa neh iku? Ayo wong loro. Ayo. Piye neh? Ayo rusi awake dhewe. Ayo. Wes aku sik yo. Ya ndang kok. Rene ra film ora ngene iki, Bro ya, dicepaki kabeh. Kok ambune kok ngene yo? Alah gak apa-apa wis to ra sangkeman. Ya entar ngene iki banyu iku. Ya enak. Yo saya ngene toge. Ayo. Bol jaran. Rembulan malam berganti siang, yo siang ora mangan-mangan. Rasane ora dibojo yo ngene iki, Pak. Ngepel-ngepel dhewe. Ora ono sing ngepel. Aduh! Oh. Kasane ora dibojo yo ngene iki yo. Jaluk bojo malah dikei gedang. Kasane. Alah boboh wis. Megeno ati. Meteng luweh. Ah. Gal golek mangan lah. Sel. Malah ditipu kabeh. Piye yo blonjo sepisan nek kok tipu kabeh kaya ngene, nggawa plastik sicok tok malah mbrodoli. Lah lomplo mbok buangi kabeh. Buang-buang ndasmu ku iki lho plastike do mbrodol kabeh. Lho aja ngegas to, kowe bensin mupul. Ora situ tape bojong kok. Emang gelem karo kowe iki lho, sapa lagi? Blok sing antri aku lho kiloan. Emang beras apa kiloan? Tak ewangi. Wis ora usah. Koyo karo sapa wae kowe. Wis ora usah. Kowe lho kan Blok. Aku lho bar komol ge. Komol tuh gua gelasan karo kok ketengan, Blok. Lho yo sakarepku.
Wis teh wangi ne. Ayo, kira wis go kabeh. Oke, siap. Ya belum penakan aku karo aku. Aku lho nang ngene terus seneng. Modelanmu kuwi lho kaya walang sangit, ora ono penake mlaku karo kowe. Alah, tolong hargai aku sing saiki nang sandingmu. Saiki ku ora butuh kata-kata, saiki sing penting ku bukti nyata. Basi omonganmu. Basyo diinget lho. Sopo? Koyo kenal. Parani ya. Kok? Jabung besi. Iki lho Mas, lagi berblonjo. Sampeyan arep ning ndi? Kan aku mau jemput dirimu. Lah kan aku wis diwangi toge. Astagfirullah. Kadal. Adol matamu, rupamu kuwi lho wis rematik. Jadi duduk berdua sama kita. Yuk jalan-jalan yuk. Berdua sini berdua sama Ayo, kita. ayo, Mas. Gandengan. Ayo Mas. Lah aku mau tinggal peluk. Tego kok karo aku peluk. Lantangan ra modal ngopo tak tututi? Peluk. Tinggal meneh. Glem-gleme karo rawuh rupa koyo ngono. Piye? Weh, opo iki? Weh, opo iki? Weh, opo iki? Yo, Aja nyeluk jeneng to, Su. Sopo? Kowe nyeluk jeneng malah. Wah, dapet tuwa kok. Kaya kenal suarane aku. Yo, iki kaose Pak Yo iki diamput Pak Yo ku diantemi. Ben tak laporke mbahku ben kapok wonge. Mbah, Napa kowe? aku tuh Pak Yo karo Mamin kae lho nang kono. Dikebuke ning endi? Nang kono kae lho parane kono lho. Jelak parane. Aja celok aku bejo ora bejo raine. Kowe piye to Su malah nyeluk jeneng? Awak dhewe ajur iki engko. Kudu piye yo iki? Aduh, nyenggol putuku padha kowe nyenggol aku. Kapok, Mampukmu kapan? Kowe mung cah loro aku trimo ora mundur kowe. Konten, Bos. Hidung aja.